Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hayyin amma ba'du. Para Bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah kita sedaya dipun paringi nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita syukuri sesarengan kanthi yakin bilih rahmat nikmat kala saking ngersanipun Allah, sehingga dipun wastani kula panjenengan tiyang ingkang syukur terhadap nikmatipun Allah, sehingga saged dados sababipun nampi kenikmatan tambahan ingkang langkung ageng malih kados ingkang dipun dawuhaken Allah, la in syakartum la azidannakum. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos menika saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, monggo kita sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah, sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Fahimul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, monggo kita terusaken pembahasan pengaosan ingkang kepengker ingkang bicara soal kekancan. Ingkang sedaya persoalan sedasaripun terpusat namung tumuju dumateng Allah niku intine. Dadi lek enten kanca kekancan kok malah saged ngengokaken saking Allah, dan itu perlu dilereni. Ngoten. Saterusipun komentar saking Syekh Ibnu Abbad dumateng dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah wonten ing Al-Hikam tentang kekancan. Dawuhipun ngeten, wa yadullu lan nuduhaken ala iradati sahibil kitabi ing atase kersane pengarang kitab Hikam ngersakaken liadzal makna maring iki makna. Apa sing nuduhaken alladzi perkara zakarna kang wis nutur sapa ingsun ing ladzi pitambihi ing dalem ngelingno ala qauli ing atase dawuh sahibul kitab. Dawuh napa? Dawuh latas hab man layun hiduka haluhu. Latas hab aja ngancani sapa sira man ing wong
layung hidu kang ora bisa nangekaken ka ing sira apa halu tingkae man. Ngilingno apa? Ngilingno ma ing barang. Aqoba kang nerusno dawuh hu ing ma. Sapa Kiai Musannaf Sahibul Kitab hu ing ma bihi kelawan dawuh. Nyatane mingkauli saking dawuh sahib wala yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. Wala yadullulan ora nuduhaken ka ing sira. 'Ala Allahi ngatasé Gusti Allah ora apa maqaluhu pangucape wong mau. Kesimpulane napa? Fayakunu. Mongko ana apa al-halu tingkah wal maqalu lan ucapan iku mutanasibaini sesuai karone. Sesuai ing dalam apa? Sesuai fi kauni kulli wahidin. Ing dalam anane saben-saben siji minhuma saking halan maqal ana iku muta'alliqon gumantung billahi kelawan Allah taala. Gumantung ing dalam apa? Gumantung ubudiyatan ing dalam lakon ibadah wa dalalatan lan oleh bisa nuduhaken marang Allah. Jadi intinya namun iku tok persoalane. Piye amriye kekancan niku mboten soal bentuke wonge, mboten soal gebyare, tapi saged manfaati napa mboten. Tingkae iso ningkatno napa mboten, ucapane iso duduhno napa mboten. Sampai wonten setunggalipun peringatan saking Syekh Sahal bin Abdullah At-Tustari radhiyallahu anhu, panjenenganipun dawuh ngeten. Ihdzar hati-hati sira. Hati-hati niku tegese waspada. Ihdzar waspadalah. Suhbata salasati asnafin ing ngancani telu pira-pira kelompok minanasi saking menungso. Ada 3 jenis kelompok manusia yang perlu kamu waspada. Ya ora kok kudu dimusuhi gak, tapi diwaspadai. Napa? Nomor 1 al-jababirati. Al-jababirati rupane pira-pira wong kang gumedhe, sombong. Al-ghafilina kang padha lali-lali kabeh. Wong sing jababirah tukang meksa, arogan, sombong. Yang motivasinya banyak. Artinya yang mendorong orang sombong itu banyak. Enek sombong karena ndeke dadi pemimpin, sombong karena ndeke duwe duit, sombong karena ndeke jaduk kuat, sombong karena ndeke ganteng wayu, sombong karena ndeke sregep ibadah. Niku yo iso sombong lho nggih. Sombong karena ndeke pinter, sombong karena ndeke bolone akeh. Nalika ijen sithik ndeke ra patek wani sombong, bangsa balane akeh ketok ewon ngono arogan. Terus dumu. Niku anu jababira nang. Jababira itu dari kata jabar, tukang meksa. Hati-hati bergaul dengan orang yang seneng meksa, yang lupa pada posisi dia bahwa dia itu sebenarnya dipaksa oleh Allah, tapi kualik dia seneng meksa. Niku enten 7. Modale wong meksa niku 7. Sama hitung, sama kelak 7. Nomor 1 sugih. Wong sugih itu seneng maksa wong melarat. Gelem ya macul kene, ora gelem ya wis ora tak opahi lho, ngoten niku. Siki sugih, bondo. Niku iso gampang dadi wong maksa. Nomor 2 pinter. Ngelmune akeh. Niku ya gampang maksa wong. Gampang maksa wong dengan olah kata, olah ilmunya. Nomor 3 wong sing ganteng utawa ayu. Lho ngene Kanjeng Nabi pesen nek sampai kowe rabi kok krana ayune kowe dadi buruh bojomu. Nggih, lha piye wong sampean megat ora mentolo mergo ayu gak dipegat sampean dingkok-engkok terus. Lah jenenge dipaksa terus. Jadi ganteng ayu itu juga bisa memaksa orang. Sing nomor 3 sing nomor 4 kuat, rasa, jaduk, ampuh. Niku gampang maksa wong. Sing nomor 5 kuwasa, pangkate dhuwur, wewenange luas. Wah, ngalor itu nggo stempel. niku jababira. Wis pokoke lek gak tak stempel ora dadi wis gelem yo kene ora gelem yo wis gak tak stempel. Pokoke anakmu tak pek bojo kok tak stempel. Malah ngono terus. Iku kuwasa. Kuwasa nggih. Bar kuwasa balane akeh.
Senajan asale lemah, cilik lemah, tapi bangsa balane akeh, ya iso maksa wong. Bahasane menjadi presur. Presur itu tukang nekan. Itu juga coba hati-hati. Wah, nuwun sewu, wah balane akeh. Padha NU ne. Wah, akhire sak karepe dhewe. Ngono kok padha Golkare, sing padha PDI ini, hotel ra melok apa-apa dipecahi lho ngoten. Nunggu rumangsa balane akeh. Niku termasuk jababira. Ngoten. Terus sing aneh malih niku, wong dadi jababira niku mergo ngibadahe akeh niku ki saged. Aneh lho nggih. Ora kok soal ngibadahe sing salah lho nggih. Sikap jababira ini lho. Lah wong sing model itu niki, sampean sing hati-hati, waspadalah. Wong jababira ngoten, sing ahli dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor loro sing kudu diwaspadaine nalika kekancan wal qurra lan ahli maca kitab al mudahirina kang padha lames. Tukang maca kitab, tukang ngaji, tukang pidato kaya kula ngeten iki sing lames. Lames itu dibuat-buat sikapnya, tidak berani memperlihatkan jeleknya sendiri, tapi dia maca api terus. Padahal di balik itu ya gak karu-karuan. Lek ndeke dipaido wong sithik donya kiamat ya. Tapi lek ndeke maido wong tudang-tudung ngalor ngidul sak karepe dhewe. Niku wong model ngoten wis hati-hati, wis perlu ora usah ngancani wong ngoten niku. Ya dirungokno kok kaduan ngene ora aja dadi kanca. Wis dianggap kaya hiburan lagu ngoten mawon. Enak ngoten dadi sampean ngrungokno ngaji ngene iki salah dianggap Pak Imron nyanyi tak rungokne lagune ngono. Ya lumayan timbang ora krungu. Pokoke timbang krungu misuh lah ya kalau krungu wong ngaji ngoten tok. Tapi kalau sampean yakini itu bisa menuntun nanti dulu. Sampean harus dekat dengan saya, sampean harus meneliti kelakuan saya. Baru nanti benar-benar ada akad persahabatan yang benar-benar dunia akhirat. Lek gak ya wis ngrungokno tok ae lah. Sing penting kelebu tengene dawuh Rasulullah, balighu anni walau ayah. Kula niati belajar ibadah, nyampekno barang bener. Jenengan ya kelebu tengene dawuh Rasulullah, dadi wong sing tukang duduhno kaapian, lek ora iso ya sing tukang ngrungokno, lek gak iso minimal meneng aja maido. Niku pun kelebu, artinya padha-padha belajar ya. Tapi lek nuwun sewu ajeng jenengan ajeng akad persahabatan, akad paseduluran sampai donya akhirat, kok dhisik. Niku hake abot banget. Kira-kira kok aku mundak medun apa jenengan mundak asor, lha niki kok bahaya mangke. Soale al-qurra al-mudahimin niku, soale napa? Al-qurra niku iso tukang ngomong. Lah, Kanjeng Nabi ngelingno, inna minal kalami la sikhran. Sak temene iku setengah saking guneman, iku la sikhran yektene iso dadi sihir. Kata-kata itu bisa menyihir orang. Saestu wong asale tegar. Muni moh aku ora doyan, ora sudi dapurmu. Niku iso muni ngono. Lho, asale kurine ngono. Lho diglendoti bendina dirayu, disurati, dikata-katai, diomongi bahwa sak dunia ini tidak ada yang cantik melebihi engkau sayang. Sesuk luntur kok. Sesuk asale ora patekan sesuk metu welase. Aku tak pikir-pikir kok melas ora wong iku. Bolak-balik rene aku gak ngereken pandang nekat ae lho. Padahal iki mek digombali tok. Bangsa wis kenek, lah melendung tinggal mayu lho. Iku lak gara-gara omongan ngoten. Mane wong ahli maca sing lamis, wong tukang lamis omongane tok sing apik niku nuwun sewu sampeyan lek bergaul sing hati-hati. Sing bahaya malih termasuk kudu diwaspadai wal mutasawwifatu lan wong sing madak tasawuf al jahiluna kang bodho-bodho kabeh. Ahli tasawuf tapi bodho. Niki mboten nyalahno tasawuf lho nggih. Artinya untuk soal kekancan lho nggih. Tapi sampeyan aja maidul. Ya hati-hati. Kadung diomongi ngene kok terus nudungi wong. Kuwi ahli tasawuf bodho lho aja ngono. Artinya dalam hal akad kekancan untuk menuju kepada Allah, mutasawwifah, wong tasawuf sing bodho iki aja dienggo pedoman, makane ngoten. Didongakno mawon, nek ndeke bodho muga-muga selamat. Intine kan, mergo napa? Benjing niku teng akhirat, sing teng swarga dhisik-dhisik niku malah albulu. Wonten Ihya, Imam Ghazali ndawaken nyritakaken hadis, aktsaru ahli jannati albulu. Akeh-akeh wong mlebu swarga iku sing bodho-bodho. Mergo wong bodho gak kaken bantah. Sekali diomongi, nggih budal. Tapi dalam hal
jadi petunjuk jalan. Lho, ngoten lho nggih. Wong bodho niku aja dienggo pedoman. Paham nggih? Ya senajan dhek ya padha mlakune, ngoten. Padha mlakune wong ahli tasawuf ya mlaku, mengadakan perjalanan, mengadakan suluk. Tapi dhek ora roh jenenge, maca nulis gak iso. Ditakok niki kota pundi, Pak? Duka nggih. Untung lek jawabe duka, lek jawabe ngawur. Niki kota pundi, Pak? Kota 7 Up. Ngono lho ruwet. Mergo enek tulisan iklan 7 Up wedi lho ruwet. Padahal iki kota Blitar. Lagi repot. Ngono mulane nggih wong bodho iku aja dienggo panutan. Iki soal kanca iku arep dinut ngoten lho nggih. Tapi bukan berarti ngoten kok terus disia-sia mboten. Tetap kita hargai mereka yang bodoh-bodoh punya usaha untuk baik. Tapi kalau kita mau minta petunjuk jangan kepada mereka. Paham nggih? Jadi ora kok berarti diwaspadai iku terus kudu dicuthik aja melok-melok aku aja, gak ngono carane. Tetap kita sayangi sebagai sahabat sama-sama mencari kebenaran, tapi jangan dipakai pedoman petunjuknya. Mergo wong bodho iki gak iso ngekeki petunjuk. Tapi ndak iso selamat. Mergo manut karo sing pinter. Wong picek niku ora kena dijaluki tuntun. Ya, tapi kadang-kadang wong picek niku teko nggon luwih dhisik. Timbang sing melek. Mergo sing melek tolah-tolah ro nek wong ayu terus mampir sik ngono ora tok nggon-nggon. Ngono sajane perjalanane ya mayar kene Kediri ngono ae, tapi karena melek arek numpake sepeda motor ngoten. Terus mari ngono menggo enek warung, ning warung ning kono sing ladeni ayu terus diprok ning kono ngopi sak gelas 5 jam ora mulih-mulih ngoten. Ya ora tok nggon. Ya sementara sing nun sewu sing picek niku krana numpak bis langsung didudono kernete ndak pundi Pak Kediri. Munggah Celikrik meneng ae marapa mudugi Kediri Pak semedun. Butuhe apa njaluk tuntun ning pasar mulih neh. Jadi sing numpak sepeda motor mangijik ndeprok ning warung, sing picek wis mulih neh. Itu bisa terjadi begitu. Tapi wong picek niku dijaluki pituduh dalan gak iso. Sampeyan kok iso tok Kediri mang dalane liwat ndi Pak ya mbuh, aku yo mek numpak bis ngono ae lho ngoten. Mun saya lagi niki posisine ngoten niku, mboten kok berarti wong ahli tasawuf sing bodho terus gak direken terus dicuthik dari pergaulan enggak. Maksudnya untuk dimintai petunjuk menuju kepada Allah, orang bodoh itu jangan dipakai, jangan dienggo pedoman. Pun wa qala lan dawuh sapa Yusuf, Syekh Yusuf bin Al-Husain Ar-Razi rahimahullah taala. Kultu tau matur sapa ingsun li Dhunnun Al-Misri maring Syekh Dhunnun Al-Misri radhiyallahu taala anhu. Matur soal napa? Kula nyuwun pendapate Syekh Dhunnun tentang kanca. Man ing sapa ashabun ngancani sapa kula? Syekh Dhunnun kula niku pengen ngertos, lek kula pengen golek kanca niku jane sing kula kancani niku kedahe sinten. Faqala monggo jawab sapa Dhunnun, kanca sing kena mbok kancani ku man wong latak tum kang ora latak tumu kang ora nyimpen sapa sirahu ing man sayan ing suwiji-wiji. Sing kena mbok kancani ku ya wong sing kena mbok percaya, lek kowe sowan rono madhep ning gone wong kuwi, kowe ora gelo, ora serik, ora wedi, ora sungkan ngeblakno apa ae sing kowe pengin ngomong. Upamane krentek atimu elek ya ngomong elek, krentek atimu apik ya ngomong apik, ngono kuwi gak sungkan. Lima yo rupane barang yu alimu kang wis mulangi hu ing masapa Gusti Allah mingkah saking sira. Artinya kalau kamu ingin mengoreksi dirimu di hadapan orang itu, kamu gak sungkan-sungkan. Gusti anu ih, kula niku dos pundi to ih, ketriyen niku kok ngeten iki egleng, salat kula niku kodok terus lho iki kula niku. Terus carane lek nambani ben mboten kodok dos pundi to iki lho. Muni ngene ku ora isin. Itu nanti kalau kamu berani begitu, kamu akan cepat naik. Kados ceritane salah setunggalipun sahabat. Sing jujur, sing dadi contoh aja mlonjo meneng jujur. Hati-hati ya, niki enten hadis. Enten bocah nom. Sahabat ini isih nom. Niku tumbas napa-napa teng pasar. Delalah bakule niku ayu. Dubar didoli, barangnya ditampa, duwe ditampa bakule. Niku lha kok terus marang tangane dicekel cek ditarik. Nun sewu niki.
Moro diambung sengak nanti terus ngalih. Ini sahabat loh nih, hati-hati loh, ini sahabat loh. Lek sama orang niru kok. Tapi ya oleh sengak ketok gitu lagi. Ternyata apa? Setelah dia keluar dari pasar itu tumbuh rasa takut. Masya Allah. Ya mana kok iso dilakon ngono mang piye? Monggo iku mang duduk bojoku duduk apa-apa aku. Lah aku lek dihukumi zina lah aku lek diyepuki ping 100 karo Kanjeng Nabi. Nek termasuk zina berarti dikata kongkong. Akhirnya ya mbek nekat. Dereng mantuk keng pasar mboten jujuk omah, jujuk Kanjeng Nabi. Delalah waktune pun mepet salat asar. Pas kathah tamu teng mriku ngunyok-nyok semono enggak sumatur Kanjeng Nabi masyaallah kula kenging musibah Kanjeng Nabi. Apa kenging musibah. Musibah apa? Kula niku wau garap wong wedok. Wis pokoke pun ledeh tapi sitok niku mboten kula lakoni. Wis pokoke pun gedel duel. Tapi nggih sing sitok niku mboten blas, mboten wani kula. Napa ngoten niku nggih? Ya saged di ngapura kula niki. Kanjeng Nabi mboten ngreken. Panggah jagongan karo sing liyane. Ya wis ngoten tok mboten dijawab. Sampai akhirnya adzan asar. Terus adzan asar bujar jagongane terus Kanjeng Nabi salat asar jamaah sareng-sareng. Nah, kepeksa yang nom niki wae lah. Mboten wonten males kula dereng oleh jawaban. Akhirnya kepeksa melu jamaah asar. Kepeksa melu jamaah asar. Terus sampun rampung jamaah Kanjeng Nabi niku pas badhe buyaran salat jamaah asar niku ndangu. Sapa ya cah sing takok mang? Kula Kanjeng Nabi. Lho, memang orang mulai dereng ngeten jawaban. Jadi gimana melu salat asar? Nggih kula ndelok salat tenan. Nggih. Ah lek ngono innal hasanat yudhibna sayyi'at. Potensi kebaikan itu bisa meredam bahkan menghapus potensi kejahatan. Karena kowe selalu jamaah kuwi apik, lah dosamu mau kuwi elek, berarti dosamu wis terhapus dengan keapianmu. Jangan tiru. Memang kalau ditiru enggak malah ra karu-karuan. Niki kan ada unsur jujurnya itu. Artinya apa? Ketika itu ditunggoni Kanjeng Nabi satu. Yang kedua, si pelaku ini jujur terhadap Kanjeng Nabi dan enggak izin. Enggak dipoles-poles, ngomong apa enake. Itu yang akan menarik dia untuk cepat tercucikan dari dosanya. Nah nek kula sampean nak mboten. Lek ora ana kiai, wah blunate ngungkuli setan. Tapi lek pas ana kiai khusuke ngungkuli malaikat lho niku. Ora karu-karuan niku lek umum sakniki lamis ngoten niku. Padahal lek biasane ya usulah katokan cekak, sepeda montoran, utal-utalan hubung sapa sae lho. Khusuke ngungkuli kiai. Kudungane ngerguyuk selawate ya fasih lho padahal ya biasane ning diskotik muda. Ngoten niku lagi pun mboten jujur to nggih. Mboten jujur. Jadi tapi ya lebih baik daripada dia sama sekali anti dengan kebaikan kan ya luwih apik ijek dukung keapian. Tapi bagi orang yang ingin mengajarkan perjalanan menuju Allah, wong model ngono kuwi aja dienggo kekacan, aja dienggo pedoman. Atau kalau sampai ragu-ragu, lalu sama tidak punya keberanian untuk jujur di hadapan orang itu juga jangan. Betul nggih. Dadi nuwun saya dengan ajeng lapor kiai, iku aja sembarang kiai. Sampeyan sing kira-kira yakin lek aku engko blak-blakan matur kuwi ada penyelesaian. Ora kok malah ditundung kon ngalih-ngalih. Aja ning kene sampean ngrusuh-ngrusi pondokku. Lek ngono kuwi ya jenenge ora welas karo umat. Enggak ada penyelesaian. Lho. Dawuhipun malih terus pundi? Wa qala lan dawuh sapa Hamdun Al-Qassar, Kiai Hamdun Al-Qassar. Kiai Hamdun, seorang ahli tasawuf namanya Hamdun. Profesinya apa? Tukang setrika. Kemudian kuno niku ngoten niku hebat-hebat. Itu gaweane tukang setrika, tapi dia punya keahlian betul di bidang penataan hati. Sampai dienggo pedoman wong sak mburine. Ngoten Yusuf An-Nassaj. Syekh Yusuf An-Nassaj niku gurune Imam Ghazali. Napa An-Nassaj itu tukang tenun.
Jadi ulama sepuh-sepuh ini Masya Allah, aktivitas keduniawiannya tidak menutupi dia untuk usul kepada Allah. Imam Hanafi ini pedagang besar. Dia punya banyak toko di pasar Baghdad. Tapi Imam Hanafi tetap jadi mujtahid mutlak. Abdul Hasan Asyadzili itu petani hebat. Sawahnya di pinggir Bengawan Nil itu berhektar-hektar. Juga peternak yang sukses Imam Asyadzili itu. Tapi tetap menjadi imam Thariqah yang handal. Bahkan tiap tahun itu beliau mengadakan semacam cara saya kira imtihanan lah. Haflah geden-gedenan. Dan seluruh muridnya dijamu tanpa hitungan. Ya, tapi kan tanpa orang mempengaruhi hati ini. Nah ini termasuk ini Syekh Hamdun Al-Qassar. Ini ku dakwahkan ngeten. Ishab as-sufiyata fa inna lil qabihi indahum wujuhan minal ma'adzir wa laisa lil husni indahum kabiru mauqi'in yu'azzimunaka bihi isyaratan ila annal ujba bil amal manfiyun indahum fi suhbatihim. Niki pedoman rada gamblang niki. Ishab ngancanono sapa sira as-sufiyata wong ahli tasawuf, ahli tenan. Mergono apa? Lek kowe pas dadi wong welek, gembel, edel-edel, gedibal, leteking donya. Kok kowe ketemu karo wong ahli tasawuf sing temenan. Mergo apa? Fa innal qabihi mongko sak temene iku kedue wong sing paling elek indah mono sandinge ahli tasawuf. Apa wujuhan pira-pira jalan penyelesaian minal ma'adziri saking pira-pira alasan pembenaran. Lha delek wong sing ahli tasawuf tenan niku enek wong elek jajilanat niku dia masih punya jalur piye wong iki ben iso mlebu ning wilayah Allah. Itu dituduhno dalan. Dituduhno dalan. Walaisa lan ora ana lil husni kedue wong kang bagus indahum mungguh ahli tasawuf apa sing ora ana kabiru mauqiin gedene posisi yu'adzimuna kang padha ngagungaken sapa ahli tasawuf ka ing sira bihi kelawan husni ngono mau. Wong enek wong duwe kaapian di hadapan orang ahli tasawuf itu tidak ada apa-apanya. Wong kaapian kaya Gusti Allah. Dadi lek kowe apik wong tasawuf ya ora gumun, kowe walet banget wong tasawuf gak geting. Ini penak lah tengeriku, dadi bolone akeh. Terus tiyang sing ahli tasawuf tenan iku sikape ngoten niku. Lek sampean duwe kanca kok modele ngoten niku lak penak nggih. Penak lek ketepaan sampean tepaan nun sewu kemelelet banggakno ndik baru wiridan maca tahlil mulai jam 12 sampai subuh. Terus ita itu isuk-isuk marani kanca sampean sing ahli tasawuf niku wau. Ngoten niku sampean dijelekne malah. Alah, lagi iso wiridan ngono kemelalat. Yo, sampean ditulungi, dijelekne ora kok dipaito gak? Sampean ditulungi ben ora kemelalat. Ngoten lho nggih. Alah perkara ngono ra ngono, wiridan ngono mbok agul-agulan. Wiridan iki ora enek gunane. Malah dijelekne ngoten sampean. Kenapa? Kebaikan itu di mata orang ahli tasawuf itu bukan untuk dipamer-pamer no. Mergo kebaikan itu untuk dinikmati. Nikmate aja pamere kuwi tapi nikmate nalika wiridan kuwi, nalika apik kuwi nikmat. Bar apik ya wis bar ngono sewu. Kaya wong bar ngengek niku wau. Ngengek niku nikmate lagi pas ngengek to niku bar ya wis bar ora ada apa-apane. Itu isyaratan memberi petunjuk ila anal ujba maring sak temene bangga bil amali kelawan amal iku manfiyun wis ilang indah mono sanding ahli tasawuf fi suhbatihim ing dalem ngancani ahli tasawuf. Jadi orang ahli tasawuf itu lek kekancan tidak ada pertimbangan-pertimbangan apapun. Mergo iku wong apik tak kancanane ya ora. Iku wong elek tak dampingane terus ya ora. Tapi bener-bener kekancan itu karo-karo untuk saling manfaati. Dia yang ketepaan wis luhur, dukur pangkate, bergaul karo wong sing asor ya wis bek menawa. Dari apa yang dia lakukan itu ada jalan menuju kepada Allah dan itu penting bagi saya. Sebaliknya, umpama ketemu wong sing apik ndek ora gumun. Alah wong apik kuwi ya orno-orno.
Malah kadang-kadang wong apik iku duwe penyakit ya. Tak dongakno lah muga-muga penyakit hilang. Jadi akhirnya stabil. Dia enggak pernah gawe-gawe. Elek ya diomongne elek, apik diomongne apik. Wa qala lan dawuh sapa Al-Junaidu, Syekh Junaid radhiyallahu taala anhu. Idza arada tatkala ngarsakaken sapa Gusti Allah bil muridi kelawan murid wong kang ngarepaken tumuju marang Allah ngarsakno khairon ing bagus. Arfaqa mongko golekno kanca sapa Allahu ing murid digolekno kanca ila sufiyati maring ahli tasawuf. Wong iki lek diparingi bejo arep diparingi apik karo Gusti Allah iku ndelalah gandengane iku wong ahli tasawuf. Contone kaya begal terkenal jenenge Lokajaya. Niku karo arep bejo dadi wali iku ndelalah ketemu jenenge Sunan Bonang. Akhirnya terkenal dadi Sunan Kalijaga. Nggih. Ana Adipati Pandanaran. Ya Adipati Pandanaran niku walah cetile ra karuan. Dan cetil-til iki wis bupati cetil. Dadi lek nganu buruwe sing tukang ngarit itu malah ora tau diopahi malah ditudang-tudung. Bupati ini mangan sego beras sing punel, buruwe mangane sego jagung. Lho cuwetile kaya ngoten niku. Ndelalah niku. Arep dadi wong apik niku dikenalno karo Sunan Kalijaga mek Gusti Allah. Akhire kecentok. Iya. Sunan Kalijaga niku macak dadi tukang ngarit. Napa Adipati Pandanaran napa? Tertarik mergo lek ngarit niku bar kuwi enek tinggalane emas teng keranjange niku. Ya akhirnya kecentok sesuai roh lek niku Sunan Kalijaga terus beguru. Lah basa beguru ditinggal plak pangkat kabupatene ditinggal akhirnya dhek nguzlah ngantek sakniki terkenal dadi Sunan Pandanaran. Lha niku asale nggih wong elek blekatek iso dadi apik. Niku ahli tasawuf. Cara wong gawe ukiran ngono sakjane wis kayu gombal, kayu buaan niku lho. Niku lek kecekel tukang sing ahli iku iso dadi unce apike ra karuan. Niku sing ahli tenan. Watu teng kleler ngoten niku. Ora kanggo tenggene pabrik marmer. Dene kecekel tukang pengrajin sing apik ya iso dadi ndok-ndokan. Ya iso dadi pitik-pitikan. Niku akhirnya termunggah pangkat. Pantes dideleh dhuwur meja. Mulane jenengan nek pengen memperbaiki diri aja golek kanca liyane. Golek wong ahli tasawuf sing tenan. Sampeyan kok lak dipoles. Ngoten. Sada teng kleler niku nek umume wong sing ora telaten sada karo blarak diobongi. Tapi wong sing telaten enggak. Sadane dienggo sapu, blarake dinam kena dienggo ilir. Niku ngoten niku. Iki bocah iki ya bodho goblok tapi kok sreget. Akhirnya dipoles. Jadi wong jujur, manfaati kanggo kehidupan. Niku. Mulane nek wong niku bejo dirasa Syekh Junaid, arep diparingi apik karo Allah mesti diparingi kanca ahli tasawuf. Wa mana alan nyegah sapa Allahu ing murid dicegah suhbatal qurra ing ngancani wong ahli maca kitab. Mergo ahli maca kitab iki ngalor ngidul sing dietang-etung kitabe iku kitabe gak cocok iki ngoten. Dulu gak cocok karo kitab. Akhirnya sembarang kali diatur cara kitab. Bangsa dhek kentekan kitab bingung lah mutusi. Wah bingung aku kitab ora enak lho. Niku mergo atine kadung tumpul. Wa qala lan dawuh sapa Aliun Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu. Syarrul asdiqai niki nggih ngukur. Syarrul asdiqai utawi elek-eleke pira-pira kanca iku man wong ahwaja kang bentelaken. Wong kuno lek wani bentel niku napa? Bentel niku nggih ora maksa artinya membuat kamu terpojok. Walaupun dia gak maksa, tapi kamu secara otomatis terpojok, kabentel ngono. Ilal mudarati maring sikap lamis tur gawe-gawe. Kanca sing paling elek iku lek kowe kekancan mbek wong iku njur kowe muncul sikap gawe-gawe. Wa alja'alan
mojoaken utawa ngungsekaken sapa man ka ing sira ngungsekaken ilal iktidari selalu golek alasan sing ora sak pase. Ngoten. Anu, kowe apa wingi gak teko? Anu, terus pundi wingi ibu kula dugi pun saged ngriki kula. Ora gelem ngomong blak-blakan. Ngomong lek alasan ngene ra wani ngomong. Jane ngomong alasan lha wis. Akhire iktidar lha ngoten niku. Sajane alasan iki jane lak mung ben ketok bener ngoten tok ta. Lha kok dhewe gak tahlilan. Iya, bojoku lek tak tinggal dhewe ra wani. Lah, iku maknane lek kowe gelem dicongklok unine ngene. Nek ngono tahlil mbek bojo iki penting bojo. Mbok blak-blakan ngomong. Aku alasan ngono malah penak to. Mungkin lagi punya rasa-rasa piye neh, wong dipaksa ora kena wong rasa-rasa. Tapi justru lek kowe golek alasan diuber alasanmu patah kowe malah kecelek malah. Lha opo mau dicongklok ngono. Alah, berarti tahlilan karo bojo penting bojo. Ya iya, alah, tibake bojo iki bendina ketemu. Lek tahlilan iku 8 dina pisan. Wis tidak tengok sampean dilokne ngoten. Nggih lho, lha punine alasan ngono malah penak lek napa? Ya apa iki gak tahu. Rasa-rasa aku. Ya ngono wis penak kan karuan. Niku waqalalan dawa sapa Sayyidina Ali marotan ing dalam siji ambalan. Syarrul asdiqai utawi elek-eleke kanca iku man wong. Ya takallafu kang gawe-gawe sapa man. Lahu kedue ya takallafu kang merdi-merdi sapa man lahu kedue sarul asdiqa. Tunggale niku wau. Jenenge kanca sing paling elek iku kanca sing krana kanca niku sampean terpaksa harus etok-etok. Mergo pengen nyenengno ndeke, pengen maremno ndeke sampe terus etok-etok terus mergo wedi tersinggung. Kanca model ngono wis malah elek. Wa ansadu lan padha gawe sairan sapa ulama ahli syair Yusuf Ibnul Husain Ar-Razi maring Syekh Yusuf bin Husain Ar-Razi radhiyallahu taala anhu. Syekh Yusuf niku nate dikirimi sairan saking kanca-kanca ahli tasawuf. Sairane ngeten. Iku uhibbu minal ikhwani kulla. Mbuh iki piye nek pas nganu blobor. Karo-karone blobor e. Terus ndi niku? Kaf, lam, terus napa niku? Nen? Niku sadurunge wau lek enten hurufe niku. Nen? Kullawati ngoten. Niku insyaallah kullawati. Uhibbu minal ikhwani kulla. Ora cocok niki mesti gadok niki ngoten. Wa kulla ghadiditor fi an asarati. Yuwafi kuni fi kul li amrin uhibbuhu. Lho cocok. Sing dhuwur iki mesti gadok niki. Kok enek sing ilang sitok. Wa yahfazuni hayyan wa ba'da mamati. Lho, ketokane pas niki. Cara potongan ngoten blak-blakane pas. Terus faman li biadzalai tani qad wajadtuhu faqasamtuhu mali minal hasanati. Lho, cocok sing dhuwur gak cocok kabeh. Uhibbu demen sapa ingsun minal ikhwani saking pira-pira kanca. Demen sapa? Demen kulla wati saben-saben wong kang kulla bawati ngoten. Lah ya ora ana apa-apane tapi iku jelas ana. Kudune ana. Ya wis ngono ae. Niki enten maknane ya nih. Wong kang duwe muwafaqati ingsun. Kula muwafiqi ngoten mestine.
Nah, tapi ora ya aja diomong iya kok. Wa kullah wis diliwati ae gak apa-apa wis. Wong kalah sak huruf ae. Wa kullah godi ditorfilan ing saben-saben kanca kang gelem ngremaken peningale. Tegese ora ngreken an asaroti saking pira-pira kesalahan ingsun. Dadi kanca sing tak seneng iku kanca sing gelem napa ora terlalu merisaukan kesalahan saya. Yuafiku kang ngepasi kang nyocoki sapa kanca ni ing ingsun fi kulli amrin ing dalem saben-saben perkara uhibbu kang seneng sapa ingsun ing amrin. Disin aku seneng dhek melok seneng. Waya fadulan ngreksa sapa kanca ni ing ingsun oleh ngreksa khayyan nalika isih urip wa ba'da mati lan nalika wis mati. Aku isih urip ya dijaga namaku, aku wis mati pun tetap dia terus menjaga nama baikku. Faman mongko sapa sing iso duwe ngono kuwi. Faman mongko ta sapa iku li kedue ingsun biasa kelawan iki kanca. Laitani malar mandar menawa-menawa ingsun niku kot wajat tu temen-temen nemu sapa ingsun hu ing man. Fakosam tu mongko nyumpai sapa ingsun hu ing man. Nyumpai ma ing barang likang tetet fakosam tu mongko ngedum sapa ingsun hu ing man ngedum ma ing apa ae li kang tetep kedue ingsun minal hasanati nyatane pira-pira kebagusan. Temenan. Lah aku nemu kanca sing model ngono kuwi, ibarate aku sowan ning Gusti Allah duwe kaapian, kabehku tak dum bareng-bareng karo kanca sing ngono kuwi. Intine napa? Kesimpulan akhire wal hasilu utawi hasile pembahasan. Min hadza saking iki dawuh. Apa iku annasuhbata sufiyati sak temene ngancane wong ahli tasawuf. Alatikan yaksulukan bisa berhasil biha kelawan kekancan. Apa sing berhasil kamalul intifa'i sempurnane ngalap manfaat lisahibi kedue kang ngancani dunaman sak liyane wong adahum kang liyane ahli tasawuf. Rupane minal mansubina nyatane pira-pira wong kang den anggep kabeh dianggep ilat dini maring ahli agama wal ilmi lan ahli ilmu. Dudu wong sing model dianggep ahli agama, dianggep ahli ilmu, tapi ternyata iso dadi mubalek kok. Iso dadi pembawa berita kok, tapi dia tidak bisa menuntun orang. Iso ngekei dalan ning dhek dhewe gak iso nuntun ngliwati dalan. Dia iso dudune nek badhe teng Surabaya niku liwat ngriki ngoten iso. Tapi dhek dhewe dikongkon duduhno lakone pase gak iso. Niku wong sing ahli informasi namanya. Khusu dikhususaken diistimewaaken sapa ahli tasawuf, diistimewaaken min haqaiqit tauhidi saking pira-pira sejatine tauhid wal ma'rifati lan ma'rifat bi khoso iso kelan pira-pira keistimewaan lam yusahin kang ora melu-melu kebagian, lam yusahin kang ora melu-melu kebagian hum ing ahli tasawuf fiha ing dalam khosais sapa sing ora melu oleh bagian ghairuhum liyane ahli tasawuf. Muga wong ahli tasawuf itu diberi oleh Allah keistimewaan bertauhid yang tidak dipunyai oleh selain ahli tasawuf. Orang ilmu tauhid loh, tapi bertauhid. Loh, apa bedane? Lho nggih beda to. Dokter sing ngerti sebabe wong iso mendem karo wong sing wis tau mendem niku beda. Beda tak? Dokter ahli ngerti alkohol ukuran sekian, kalau diminum orang sampai kadar sekian, maka dalam waktu sekian menit orang ini akan teler. Iku dokter iso muni. Tapi dokter dhewe ora karo lek tau mendem. Tapi anak wong blas ora ora ilmu kedokteran, tapi wong gelek ngombe ya mendem karepe dhewe. Jadi bedane wong duwe ilmu tauhid karo wong sing bertauhid itu jauh berbeda. Wong sing ngerti teorine numpak sepeda karo wong sing numpak sepeda niku dhewe. Nah, orang ahli tasawuf adalah orang yang belajar bertauhid. Latihan bertauhid. Bukan
mencari-cari alasan tauhid. Gak udal-udal ngelmu teorine tauhid gak, tapi ngerasakno tauhid. Mane benten-benten. Tunggale sing sakniki sing terjadi kan salah sasaran nggih. Yang niku kata sing salah sasaran. Sasaran dos endi? Pabrik. Pabrik niku kan sing digoleki wong sing ahli nggih. Wong sing ahli. Dulalah iku enek. Pabrik butuh tukang las. Delalah niku enek wong sing cul cilik SD gak tamat, tapi wong anake tukang las. Cul cilik cekelane las. Niku wis pengalaman ngerti ukurane geni sing dienggo ngelas iku sakmene, engko wesine sakmene. Iki lek plat kandele sakmene iki carane ngelas kudu panase mung sakmene. Lek kakean malah gak kantil, lek kesithiken ya ora kantil. Mboten pun pengalaman. Malah piyambake roh ngelmu-ngelmu anyar sing ning buku mungkin ora ana. Tapi karena ndek SD ora tamat, ngelamar ning pabrik iku gak ditampa. Mergo ditakoki, "Sampeyan tahu sekolah apa?" Wis tahu sekolah SD kelas pira? Kelas 3. Ora ditampa. Delalah enek insinyur sekolah ning ITS ahli perkapalan pisan. Cekelane gak tau nyekelas, cekelane mek skripsi tok. Literatur tok tentang kelas, ngeces, ngerti ukuran-ukuran besi, kepadatan baja ngerti tok, tapi daerah tau nyekelas. Kira-kira terampil pundi? Ya terampil sing ora tamat SD man. Dalam hal terampil. Lah moko sing dibutuhna perusahaan iku lak duduk khotbah. Duduk khotbah tentang ngelas, tapi wong sing iso tandang ngelas. Ya. Nah, semanten iki untuk wusul kepada Allah itu tidak dibutuhkan orang sing akeh ngomong, tapi wong sing akeh tandane. Mesti ora patek omong lek tandang terus gelis tok nggon. Kula niku lak namung ngarep arep syafaat mawon. Bukan ngomong tok lah, lek sing tak omongi wis budal dhisik. Antuk kono dhisik apa meneh wong duwe handphone. Lah aku kan karek nelpon nomor tok mawon. Kula pesen lungguhan teng mriku wis bar. Dan niku. Mulane nggih, nek mau pengarep-arep ngoten tok lek golek gelis-gelisan mlaku mungkin gelis sing mboten tukang ngomong. Mergo wong ngomong iku mesti entek wektune ngomong. Tapi lek wong budal ora usah ngomong niku sekesuk wis macul 2 jam wis oleh pirang paculan wisan. So ngomong kok ngetupru saya ora barbar. Ngoten. Lah kula jenengan sing sering ngoten niku. Sakniki terjadi banyak penyakit model ngeten iki. Ora melok tandang, melok ngomong. Ora ahli tandang ning melok ngomong. Wah, akhirnya omongan ini kan terbatas menurut persepsi ini sing ngomong. Nggih nggih. Mana soal ruwetnya Indonesia, saya ngomong ahli ekonomi, jari ini sing ahli ekonomi, Indonesia nggak akan selesai kalau ekonominya nggak ditoto nggak selesai. Sing ahli hukum yang ngono, iki lek hukum nggak ditoto se Indonesia nggak bar. Sing ahli agama ngono, iku wong pokoknya kudu manut agama kabeh. Mulai ora janutno ngono gak barbar. Lah kok ahli, Gusti Allah rada jak hitungan blas. Ini akhirnya tak agak ruwet mawon, agak ruwet. Wis ora usah kakek ngomong, saiki ayo bareng-bareng nglenggono posisimu ning ndi tandang ana sing paling apik kok lak bar. Wis nek ana wartawan takok wis mbuh ora roh aku tak tandang dhewe ngene bar. Lho mare wong wartawan ngomong dijawab engko sing kono dipanjang katanya anu Pak, yang orang sana kemarin ngomong gini katanya akhirnya perang perkara katanya. Ini kan ruwet. Kadang-kadang terjadi ini dampak psikologi dari kata-kata. Contohnya ngeten. Di Blitar ruwet karena ada demo yang diikuti sekian ribu orang. Padahal sing ruwet yang Blitar, Blitar kutha ya ora nek sak apik-apike Blitar. Sadane wong ulingi, wong endi kono sing jero-jero wong lodaya iki jane gak ada masalah. Oh iya panggah mangan sedina ping 3 anake guyan-guyu. Wis ngene senenge ra karuan ora enek masalah. Tapi seakan-akan sampean duwe dulur teng Sumatera ngriko pas maca koran, maca lek Blitar ruwet. Iku iso bingung. Lah kok piye dulurku lek ning Blitar kok ruwet lho padahal ora enek apa-apa. Ini namanya dampak psikologis dari pembesaran berita. Gitu nggih. Mulane ora usah gampang ngandel lah.
Sengandelo mbek atimu dhewe karo hubunganmu Gusti Allah bar. Ngoten mengki lak tentrem. Tentrem ngoten. Jadi tauhid niku pancen ngoten niku. Tauhid itu enggak bisa hanya dibicarakan saja, tapi tauhid itu harus dijalankan, dirasakno. Ngoten. Wasaroyanu dzalika utawi nyetrume, cara saiki lafale nyetrume. Wong kuno lek nganeni brentek. Wasaroyanu dzalika utawi brenteke mengkono-mengkono kekhususan tauhid. Minas sahibi saking kanca ilal mashubi maring kang dikancani iku wa utawi dzalik iku ghayatul amali puncak harapan wal matlubilan kang disupre. Sebenarnya itulah pentingnya wong kekancan itu brenteke rasa itu lho sing penting niku. Brenteke rasa bertauhid terus brentek ning sing dikancani niku sing penting. Aja kok terus duwe harapan sing rena-rena. Dudu kok brenteke ben aku katut terkenal, ben aku katut disoting. Ben aku katut ngono terus ora melok urusan lho, melok lugu jejer wong sing diwawancara didelok ya lucu ora lapo-lapo kok melok disoting. Ngoten iki kadang-kadang apa gunane. Nah, dalam hal perjalanan kepada Allah tidak bisa begitu. Perjalanan menuju kepada Allah itu yang dibutuhkan adalah setrum tauhidnya itu. Bukan soal terkenal, bukan soal ngetupruse, bukan soal apa-apa, tapi bahwa ketika saya bergaul dengan dia, rasa tauhid saya meningkat. Itu yang penting. Fakot gila. Maka teman-teman didawakan man tahaqqaqa. Man utai sapa engko tahaqqaqa nyejateaken sapa man. Bihalatin kelawan suci tingkah. Lam yakhlu kang ora sepi. Apa hadiruhu pira-pira kang wong kang ngadiri ing man ora sepi minha saking halah faman ngene niki berarti langsung jawab man utai sapa engko tahaqqaqa bener-bener sejati sapa man bihalatin kelawan suci tingkah lam yakhlu mongko mesti ora sepi sapa hadiruhu pira-pira wong kang nekane man ora sepi minha sangka tingkah mau. Maknane napa? Wong ahli tasawuf iku nek duwe hal, duwe tingkah yang bener lho ya, ora etok-etok lho ya. Tingkah yang bener-bener ada dalam hatinya. Suasana rohaninya itu bener-bener seperti itu. Maka orang yang hadir akan ikut terbawa seperti itu. Senajan mungkin orang kenal. Pas wiridan dia wiridan Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim ngoten nggih. Delala sing teko niku rasa bismillah niku rasa rahmat. Wong niki lho, wong sing imami niki lho. Dia pas muni bismillahirrahmanirrahim, bismillah niku bener-bener duwe tingkah suasana batin sing masuk dalam rengkuan rahmat Allah. Lek suasana ini betul, maka makmume sing hadir niku katut krasa enek getaran rahmat. Mulane sampean aja kaget, kadang-kadang sing diwaca padha tahlile, sing ngimami beda ni rasane beda. Nggih ta? Nek sing ngimami bocah kemelelet ita itu ngono tahlile ya melok ita itu. Tapi lek sing ngimami tahlil wong rada sepuh, roh rasane tahlil tenan, niku sing diimami sing asale rada atos atine katut gembuk. Itulah namanya brentek, nyetrum kepada yang hadir. Ngoten. Faman mongko ta sapa wong iku jala salungguh sapa man ala dukanil ator ing atase toko lenga wangi lam yafkut mongko ora kelangan sapa man ar-raihatat thayyibata ing ambu wangi. Minimal niku lek sing mbok tekani iku toko lenga wangi ora mungkin kowe gak ngambu wangi. Lah mambu wangi wis keuntungan tersendiri. Kadang beda lek kowe kekancan karo tukang las wis mambu apek bluke niku celupane karbit niku ora karo-karuan. Senajan kowe gak kepletikan tapi ambune melok apek. Nah, mulai kanca niku penting. Mugi-mugi kula panjenengan saestu-estu dipun pilihaken Allah kanca sing saged ningkataken takarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kan donga sesarengan. Al-Fatihah.
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin alhamdu yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo.